wong banyune tenang. Ya toh, ora ketang metu sore badhe ra masalah, tapi banyu tenang. Saat iki aku mancing meneh, Bos. Mancing neng tengah meneh, neng Karamba meneh ya toh. Syukur-syukur haup meneh kaya wingi. Pokoke neruske sing dipingi kae. Untuk jadwal pinggiran ini besok ya wis tak pakai tak jadwal. Hari Minggu, Senin, Selasa aku pinggiran. Terus Rebo sama Sabtu aku mancing yang tengah. Jadwalnya ngono kuwi ya Bos. Dan adil maksudku. Masalahnya untuk saat ini Pak Madang. Mulai Bos ya. Oke. Selanjutnya ikuti terus. Sing jelas ki esuk iwak apa ora. Sing penting ngoceh. Ngono lho, Bos. Ikuti wae. Banyunya tenang banget tuh untuk hari ini, banyu tenang banget Bos. Masalah lagi posisi lagi ora badai, ora angin. Biasa nek baru hujan cilik-cilik kok ngene iki. Oh, iki nek wis baru hujan suwe. Engko rada anteng terus iki beberapa hari ini anteng terus, lah engko baru luhur biasane ombak. Ngono. Hari ini kosong wong mancing Bos, enake wong loro tok. Mbuh Hedi karo sapa ora ngerti, wong Jatuh ora kenal dadi aku ora ngerti. Mungkin jare ngomongnya balaku sapa ya, mbuh kuwi Kento, mbuh kuwi Mati. Nah kene iki lho, iki kosong kabeh Karamba iki ana wong mancing hari ini. Sesuk gaske banyu nanteng banget. Pak Bayan Kuswadi, ya carane kono sesuk bala-balamu jangan undangan untuk Pak Bayan Kuswadi karo lek putut sak grup sesuk do digas kerene. Ayo grup munggur, grup pule. Piye wis nyendol banget. Oh elok tenan oh. Wah kandhane esuk kok to. Mangan iki aku ndek iki nang kene ya teko langsung dok langsung nyut kok. Kene iki. Manggone kene iki sik. Ngene lho, Bos. Kono kae to, sesuk gasen, kono kae ndek iki madang langsung plung langsung nyut kono kae. Iki nek esuk ki patute kono sik to, engko rada awan rene iki. Nasal nek wis awan rada badhe pindah kene iki. Esuk ki sementara kono sik sing madang. Ya, ya to. Engko terus aku awan pindah kene iki. Wis ngono kuwi ae. Untuk hari ini tempatnya di sini Bos, di sini. Dan saya melakukan eksperimen lagi, ya toh. Ini lumut karena tidak ada gambasnya. Jadi tak kasih pelet. Nah, pelet ini fungsinya biar ikan itu ikan apapun, entah itu serinding, entah itu nonong itu bisa ngumpul di sini. Tujuanku gitu ya lur ya. Oke, kita mancing. Untuk hari ini saya juga eksperimen lagi. Tembakannya tak kasih kurang lebihnya itu 2 meter. Biasanya 1 meter atau 60 cm ke atas. Tapi ini tak kasih tembakan 2 meter kita coba. Ndonga sik. Bismillahirrahmanirrahim. Bathara Ginggi kang nunggu kali, Bathara Gangga kang nunggu rawa. Bathara Gangga kang nunggu segara aku njaluk ingon-ingonmu sing ning waduk kedung ombok kene. Gedhe cilik tak tampani. Bismillahirrahmanirrahim. Plung. Mbok menawa ndonga iki langsung nyut. Biasane ora suwe bolone kene iki.
Ini tidak tak kasih hesen bolo lumute. Lumut tak campur karo pelet intine kuwi. Kebetulan esen kuntek. Tak coba sing mangan sing isik endi gitu ya. Tapi tujuannya kan iki ngumpulke iwak sik. Tuk, alhamdulillah. Alah iwak lik. Ternyata madang bolo iwak pertama iki. Binggir kok ngene. Alhamdulillah. Iwak pertama. Asem tenan kok, kurang nggo kastangan. Sik. Ngeri rine pating serangap kok ngono kok. Nggo kastangan sik. Nah. Loh, iwak pertama iki bolo. Alah. Ngono arep ucul. Apa uculi malah ucul wis kasem nggo kastangan kok arep ucul ya ora sida. Penak men. Tubruk no. Ternyata sing dipangan tembakan sing 2 meter bolo. Sing dipangan. Baleni meneh. Tuk, alhamdulillah iwak meneh le. Ternyata nila, taraku nek nonong nil. Alhamdulillah. Pokoke iki engko plungnyut pokoke. Tuk, alhamdulillah. Wis pokoke taktuk iki nggo. Cilik-cilik ya ora apa-apa lah, ngasek mending. Iki genti. Tuk. Alah udu. Alhamdulillah le, iwak. Wis. Iwak bayi. Dan lah saiki pindah kulon genti, masalah kono iwak cilik-cilik banget. Pindah kene genti ya, sing kulon Karamba. Iwak lek, enak iwak lek. Lah. Iwak lek, alhamdulillah. Alah wis metu iwake kene. Sakmene iki lho. Alhamdulillah. Arep ucul. Gawil men to. Mana-mana. Tak menukar pucul. Tuk, alhamdulillah kena. Alhamdulillah. Iwak tok. Nah, iwak tok kene. Plung. Alah. Tuk, kena nah. Alah, kena nah. Alah, iwak tok.
Ora gelem nguntal. Iki kena nah. Alah kena nah, rek. Watok. Watok kene iki. Alah, watok. Gake wis pira? Sak mene-mene. Tangane. Durung tak foto, durung tak video. Sak mene-mene wae kae. Tuk, alhamdulillah balik. Alah. Kena nih. Nonong. Tak isinya nonong lah. Tuk. Jak ngopi bareng kaya yes. Ngopine kok nyendali wak sik. Tuk. Wes sak mene-mene iki, Bos. Agekan usum iwak, kene agak usum iwak kene. Wes pokoke iki rene. Sepil hasil untuk hari ini full nila. Loh, full nila bolo. Cuma ora gede-gede banget ya. Yang sak mene-mene iki lah. Rongri, telung ri lho. Isine kok ngene iki kabeh bolo. Tapi ya lumayan kalau untuk hujan-hujan kayak gini bolo. Wis ngono wae. Wis gitu ae bolo ya. Pokoknya seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga yang menonton video ini selalu sehat walafiat, diberikan umur panjang dan selalu dilimpahkan rezekinya. Oke, sampai jumpa kembali dengan saya. Insya Allah besok pagi di pinggiran ya boleh ya, di pinggiran atau spot pinggiran liaran. Sampai di sini saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa kembali di lain waktu.